Mbak, Mbak Nur wingi lho, utang aku sing mangan wingi lho. Oh, sing seafood. Sampai saiki gak dibayar. Ya Allah, tak swidak wingi sih. Jari ini kan tak talangi dhisik. Sampai saya gak bayar ya, Mbak. Ya apa iki, Mbak? Coba ngono ku sampean tagih, Mbak Yus. Wis sampean tagih ta? Sungkan aku, gak wani. Lah opo sungkan wong iku duite sampean. Engko lek misale wong ngrene iki disindir coba ya, merasa peka wong ya. Wedine lali ngono lho. Nane iku. Disindire gak apa-apa. Biasane kok jam-jam yamene dhek pasti moro. Iya. Mbak. Lungguh kene lho, Mbak. Sore. Wis karek nyanteni tok. Mbak Yus, wingi mangan seafood enak ya. Iya. Entek piro wingi? Swidak, Mbak. Swidak Mbak. Tapi wis oleh sembarang kalir ya. Iya, enak ya. Enak lho ya. Wingi sampean lali to lente swidak. Kok diomong maneh. Ya beke lali ya, wong rasane lho enak. Entek swidak ya, Mbak ya. Murah ya sakmono ya. Lumayan, tapi oleh kabeh ono cumi ono peting, murah rek. Tapi ku sampean bayarnya langsung cash ya, Mbak ya. Ya iyalah. Ya swidak lho, Mbak. Apa sih swidak ket mang? Iki lho, Mbak, anu wingi dhewe lah urunan saya mangan seafoodku. Peruang lantai swidak sih. Kan mari wingi sih kok dibahas maneh. Sampe kepengin maneh ta? Sampean gak eling ta? Apa? Ya Allah, lah wingi rumah sembayar ta, Kak? Tak pikir-pikir disender-sender kesuwen. Iya. Wis ta, eling ta, Kak? Eling gak? Memangnya aku kurang bayar tanah sampean. Ya Allah, Mbak. Temenan, Mbak. Lah wong wingi lho jarene iku gak nggawa dhuwit receh, mangane tak talangi dhisik. Saiki gak sampean balekno ta? Iya ta, Mbak. Mosok sih? Kok lali sih aku lek kurang bayar. Pokoknya ini durung bayar, wingi saksi yo, Mbak Wiwin yo. Lah aku sing bayari sih. Makane seafood-e wis tekan weteng kok duitnya lali ya apa, Mbak? Wis nang dibayar. Ya wis engko tak bayar. Yo, cok lali. Duit lah. Cok lali maneh lho.